Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pada malam hari ini dengan Wahyu Sabdo Pangestu. Salam rahayu, salam sejahtera bagi kita semua. Salam kompak untuk selalu warga Melatisari, Sidowangi, Kajoran. Yang terhormat beliau Bapak Kades Muji Subagio beserta Ibu dan Putra. Yang terhormat Bapak Kiai Haji Toha Mansur selaku Suryah PBNU Kabupaten Magelang. Yang terhormat beliau Bapak Kiai Ainun Naim. Yang terhormat Bapak Kiai Ahmad Busri. Yang terhormat Ketua Karang Taruna Super Tri Sabdo dan sesepuh ini sepuh kasepuhan ingkang kinurmatan. Ini dia katur bantu jenenganipun Bapak Supantoyo, Bapak Nuryono, Forkam Bincang Kecamatan Kajoran dan jajarannya, Bapak Kadus Ahmad Maksum dan segenap jajarannya, Bapak RT, Bapak RW. Tidak lupa kami haturkan kepada Nur Muhammad Channel, YouTuber dari Kajoran, Maulana Pakam dari Bandungan, live streaming yaitu dari Mas Ahmad dari Pucung Roto Kajoran. Dan tidak lupa kami ucapkan kepada beliau Bapak Linmas yang ikut serta mengapresiasi acara Wahyu Sabdo Pangestu wontenipun adicara anniversary utawi ulang tahun ingkang sesepisan. Dan tidak lupa kami ucapkan kepada rekan-rekan Garda yang telah ikut berpartisipasi mengamankan sepeda motor di luar sana dari panjenengan semua. 7 JR Sound System ingkang lenggah pinten lembutan nepen kali angkre panjenenganipun kang pandikani panjenenganipun Bapak Rois. Yang terhormat ugi katur dumateng sedaya warga masyarakat Melatisari, Sidowangi, Kajoran. Alhamdulillahirabbil alamin, Wahyu Sabdo Pangestu hadir untuk panjenengan semua pada malam hari ini dan kesempatan malam yang berbahagia ini. Alhamdulillah semua dikasih kesempatan sehat walafiat tanpa ada suatu halangan apapun. Maka dari itu Wahyu Sabdo Pangestu hadir untuk panjenengan untuk menghibur dalam acara anniversary 1 tahun yang telah berlalu, yang kami nantikan dan doa dan dukungan panjenengan semua. Semoga Wahyu Sabdo Pangestu di hari ulang tahun yang pertama ini bisa mewujudkan semua angan-angan masyarakat, bisa membahagiakan, bisa menyempurnakan dalam acara kesenian tari budaya, yaitu warok-warok Wahyu Sabdo Pangestu. Semoga kedepannya bisa makmur, bisa guyub rukun, bisa berjaya di udara, makin laris job-job yang akan datang. Dan kami haturkan kepada semuanya warga khususnya Melatisari sini, selamat menikmati adanya Wahyu Sabdo Pangestu di hadapan Anda semua. Tidak lama lagi sesi yang pertama yaitu kirap yang mana badhe pun aturaken panjenenganipun simbah sesepuh Wahyu Sabdo Pangestu yaitu Bapak Sudarpo. Pramila katur dumateng panjenenganipun sasana kula aturaken sasekabipun sumangga.
segenap kru yang bekerja menyiapkan alat-alat ritual adanya dengan dimulainya Wahyu Sabdo Pangestu di malam hari ini. Dengan ini memohon mudah-mudahan adanya Wahyu Sabdo Pangestu di suasana malam hari ini, meminta doa restu kepada semuanya. Semoga acara demi acara hingga akhir nanti bisa lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Mengharap ridhonya, mengharap izin dari Yang Maha Kuasa. Wahyu Sabdo Pangestu hadir untuk panjenengan. Tidak ada yang bisa kami ucapkan selain menghibur dan menghibur panjenengan semua. Satu persatu ritual dimulai. Sambil memohon dan memanjatkan doa, beliau sesepuh dari Wahyu Sabdo Pangestu, yaitu Ki Sudarpo, mengawali ritual pada malam hari ini. Tidak ada suatu kata apapun kecuali mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara demi acara lancar hingga paripurna. Alhamdulillah ritual sudah selesai. Maka dari itu katur dumateng panjenengan sedaya ingkang dereng rawuh sumangga enggal kalang rawuh papan ingkang sampun semade amargi adicara Wahyu Sabdo Pangestu badhe kapiarsa wonten arsa panjenengan. Lumadine adicara ingkang sepisanan enjing jaranan kreasi putri. Dumapa ing adicara ingkang salajengipun Warok Putra Junior. Yang selanjutnya Nyai Gondosari plus pecah tumpeng anggenipun Wahyu Sabdo Pangestu anniversary utawi setunggal tahun ing warsa dalu menika. Ingkang kaping kalih Satria Sura Soka. Mekaten lampahing adicara ingkang badhe lumadi ing samangke. Pramila saking menika dengan hormat kepada segenap penonton, mari merapat dan mendekat. Selamat menyaksikan Wahyu Sabdo Pangestu hadir untuk panjenengan. Jaranan
Kreasi Putri, selamat menikmati. Cek. Cek. Ceki. Cek. Ceki. Oke. Kalau baik. Bangun paten semua. Depan mata ini. Habis balik. Katong Jumila ing Dirgantara Kedali Sang Wirayuda Katong Jumila ing Dirgantara Kedali Sang Wirayuda Katong Jumila ing Dirgantara Kedali Sang Wirayuda Sari rerengganing prapata angger kantono sowan sigra tandang Sang Wirayuda kuku sing tumpah kemaling ning kebiasaan apake awakku sagung jajahan nanging saged angkikibi sang resikane putra kang anjlok saking wiyati majeging kong antara ridu maut mangawur wurahan tenggaraning ajure
maguru kongso tekadya butulo wur pangake urang westi rekata ingkang praja lelayu sepe
Kabyarsa swaranipun lero mbae samudra Kabyarsa swaranipun lero mbae samudra Siap Mas. Terima kasih sekali. Nggih, jarana kreasi putri sampun kabyarsa wonten ngarsa panjenengan. Lumadining kreasi putri mugi ndadosna kabyarsa, mugi ndadosna panglipur. Mligine katur dumateng sedaya warga wonten ing tlatah Mlatisari, Sidawangi Kajoran mriki. Lumeber
katur dumateng panjenengan ingkang ketemben keroyo-rayu saking Kebumen, Jawa Timur dan lain sebagainya. Wis adoh-adoh saka kono mengarak nglegake nonton WSP. Alhamdulillah matur nuwun. Niki pikantuk jawilan saking panitia pojok. Dene karcis sampun medal kirang langkung gangsal 11.000 penonton. Alhamdulillah wau tasih 5.000 saniki dadi 15.000 penonton. Jadi saya beludak, saya bengi, saya ramen, moga-moga tekan 30.000 penonton. Maka dari itu alhamdulillah matur nuwun katur dumateng sedaya panjenengan sing rawuh mriki, jaga kekompakan, jaga barang bawaan Anda. Muga-muga ya ora keselimput ana HP, ana tas, ana duit, sak panunggalane dijogi sing bener-bener. Lan saking sedaya Karang Taruna ing tlatah Melatisari mriki wonten setunggalipun pepenget utawi peringatan nika kula rasa maca cethu, barang siapa membuat kerusuhan dan keributan maka anak didenda ting gone. Nah niku kula rasa kecetha banget, aduh banget soalnya. Maka dari itu jaga kekompakan, jangan ada keributan. Setuju? Setuju, alhamdulillah. Meresani ya men sagot kepenak ya lancar, acarane ora ana keributan, ora ana kerusuhan. Setuju nggih? Setuju, alhamdulillah. Muga-muga tekan ko paripurna ora ana keributan. Amin. Alhamdulillah. Dene dalu menika mboten kesupen kula aturaken katur dumateng Nur Muhammad Channel. Niku YouTuber saking Kajoran. Ingkang kaping kalih Kajoran TV. Ingkang kaping 3 Maulana Pakem. Ingkang kaping sekawan Masih Ahmad. Niki bilih jenengan badhe live streaming mbikak mawon Masih Ahmad niku lenggah wonten ing tlatah Pucung Rata, wonge bagus dhewe nika. Teng mbune jenengan niku live streaming nggih. Niki saged dipresani wonten ing YouTube, wonten ing dalam panjenengan masing-masing. Lan matur suwun ugi katur dumateng Bapak Linmas ingkang nderek Mangayu Bagio jagi keamanan supaya terus saged tertib lancar tan mboten wonten alangan suatu apapun. Yang kedua, terima kasih kami ucapkan kepada segenap garda. Garda niku pepanjangan sayang napa kula ora mudeng, sing jelas niku saking Pucung Rata yang ikut mengamankan, menitipkan sepeda motor panjenengan teng pojok ngisor mriku. Salam kompak, salam bekerja sama. Muga-muga ora ana kendala. Tur ya pitik aman kabeh. Dan matur suwun ugi katur dumateng panjenengan sing wis jajan kebab, bakso, cilok lan saenturune nika teng pojok lor mriku ya wis disediani ana mie ayam, tongseng lan sak panugalane. Akeh banget pokoke antik mumet lara nyebutake. Mugi-mugi kabeh berkahi oleh rezeki sing akeh, barokah saka jenengan kabeh anak putu buyut bisa melu jajan, bisa nyengguyung acarane WSP ulang tahun sing sepisan niki. Pramila alhamdulillah WSP sampun mengudara kalau wingi wonten ing tanggal 19 Juli WSP sampun hadir mewakili saking sekecamatan Kajoran hadir wonten ing Ketebas. Ketep niku melu ngendi Magelang ya kowe pojok dhuwur mriku. Alhamdulillah bisa hadir dalam apresiasi saking panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Grengseng Pamuji. Nah, alhamdulillah tepuk tangan kok ora sida. Terus akhirnya mopo? Alhamdulillah. Yang kedua tanggal 25. Ya, niki apresiasi saking segenap warga Melatisari. Niki hadir dari tadi siang hingga malam hari ini. Alhamdulillah sampun paringi lancar. Dene ingkang kaping 3 benjang insyaallah wonten panjenenganipun Ibu Dewan DPR
yaitu Ibu Tika ingkang lenggah bidal wonten ing tlatah Banjaragung niku kirang langkung tanggal 8. Lajeng ingkang salajengipun WSP badhe hadir wonten ing tengah-tengah panjenengan kirang langkung tanggal 17 Agustus niku WSP samangke hadir di acara malam hari ini memperingati HUT RI. Sarang-sarang dipun sengkuyung dipun presani ingkang kaping gangsal tanggal 23 Agustus WSP hadir di Desa Sambak Kajuran. Untuk yang selanjutnya ini tasih mintip-mintip niki kirang langkung makin wonten ing tlatah Sunggingan Lor Kajuran WSP badhe hadir malih ning dereng pakem teng tanggal tur hari ini. Mugi-mugi saged lumadi saged hadir ing sak paripurnaning adicara ulang tahun WSP ingkang sepisan niki. Semakin mengudara, semakin jaya, semakin guyub rukun, semakin sukses dan selalu dilindungi dari Yang Maha Kuasa. Saya suwe, saya ngrembaka, saya akeh penggemari, saya akeh sing ngefan. Tepuk tangan untuk WSP. Alhamdulillah, matur suwun. Apresiasi saking panjenengan mugi-mugi dadosno sedaya kru saking WSP tansaya seneng, tansaya ngrembaka, tansaya bungah anggenipun badhe atur panglipur katur dumateng panjenengan sedaya. Boten dangu malih adicara ingkang salajengipun Warok Putra Junior ingkang badhe kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan kaya-kaya wis do intip-intip nang jero lawang. Nggih, maka dari itu yel-yel jari ini jari Ibu PKK yel-yel WSP jenengan jawab jos gimana sakit cobi nggih dicobi sih WSP jos sepisan lagi Wahyu Sabto Pangestu.